Wah, nek sampean punya tujuan ingin punya suami, secepat mungkin carane gampang, sing penting jogondo-gondo rahasia. Bagaimana carane? Ayo, sing pengen nang oleh bojo. Di, bujae. Carane jogondo-gondo, ukur zikira sira rahdzal jalalah. Ing lafal Allah. Tapi biain nidak kelan yak nidak ya Allah yak nidak yak pip nidak manggil manggil Allah ya Allah ya Allah ya Allah ping pira ya sitan wasitina ping swidak enam pembongkarane Allah alif 1 lam 30 lam 25 jumlahnya swidak enam cara abad jaduni samane kepengen kehasil saknalika tujuan sampean. Sama zikir ya Allah ping swidak enam. Marco dungo iki ya, dungo iki rahasia cah, gak patek do. Sumakul banjur ngucap sira dungo bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin wassallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ya arhamarrahimin. Ya Arhamarrahimin ping telu lo ya Arhamarrahimin ya Rahman ya Rahim ping telu ya Rahman ya Rahim ya khairul mas'ulin lo bagus-bagus zat sing dijaluki ya Gusti Allah ya mujibat ta'watil mutarin lo Gusti Allah kang nyembadani dungane wong kang kepepet kabeh kebutuh mutar wong kepepet to butuh banget ya mujibat ta'watil mutarin. Ya ilahal alim pangeran yang jaga kabeh. Bika datang jenengan anzal tu hajati nuju akan ingsun ing kebutuhan kulo nuju akan kulo haja ing kebutuhan kulo wa antau tanja aklami kulo ngerti biar kelawan hajati fakdi sing mantep iki mungkin neka akan jenengan ha ing hajati Gusti kebutuhan kulo san pari hasil. Wis iku diwaca. Mari ku maca apa ca? Sumakul banjur maca jero iku aja dudu donga lho nganti waca iku. Sumakul asramaratin. Mari ku sampean donga ping 10. Donga apa? Allahumma antalaha. Ya Allah antau ta jenengan lah. Iku kang nekaaken dateng ngene wae ya. Maka akan datang hajati Gusti yang ingkang saged maka akan kebutuhan kula walikuli hajati lan maris kabeh kebutuhan fakdi mungkin nekani yang hajati bifadli kelan keutamaan bismillahirrahmanirrahim ngayaftah orang buka sapa Allah linnasi diru ma utawi barang yaftah kambuka sapa Allah linasi marang menungso mir rahmatin sanga kasih sayang nek Gusti mbuka rahmate ring menungso falamum sikala ora ana kang bisa nyegah lah maring rahmat gak ana sing iso ngalang-alangi wes titik ditani mulai dhuwur mau ditoto maneh bagaimana hasilnya. Fa'inna ka sak temen sira dudu-dunga lho nang diwaca iku. Sak temen sira taro bakal ningani sira aja paning keanehan-keanehan. Hasil kasil aja kuatir. Lah penak ta ngono kok gak iso. Oh ditani dicekeli sama dilalekno donga mandi-mandi ngene iki. Dicekelan bisa nek wis dadi wong nek butuh apa-apa iki dipraktekno khususnya butuh duwe usaha sing sukses. Ya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.